Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggep kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat wajib rapati wajib, zina rapati haram, nyabu rapati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makkiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu bil hikmati wal maidatil hasanah. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Nah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip niru Kanjeng Nabi. Inna hadal Qur'an, saat temne ikilah Qur'an, iku yahdi, iku nunjuk nopo Qur'an. Lilati maring dalan, ayitori koti tegesi dalan. Alati kang ya kang telati ku akwam, iku luweh jejek. Akdalu, tegesi luweh jejek, wa aswah bulan luweh bener. Wa yubasyirulan, bebunga apa Qur'an al-mu'minina ing bira-bira mukmin. Alladzina rupane mukminin ya'maluna kang padha nglakoni sapa mukminin as-sholihat. Eling-eling ini, mukminin sing nglakoni sholihat, ora sing mung pertuntang ning omah ngrasa bener dhewe tapi ora ono sing dilakoni. Dadi mukminin sing ya'maluna sholihat. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, ngrudak-gruduk istighosah mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas sering gerakno masa kanggo kebaikan. Bisa soleh-soleh wong dhewean paling klunak-kluk. No. Para teroris, para pembunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Memang samu gampang tapi urip. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu udah seneng sama orang yang merasa sok suci sendiri, bener. Loh saya sering ditanya, Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa? Tak jawab. Asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas. Saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil kelompok kecil itu luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas no dawe Nabi. Yang sing rambutnya diping nih loh. Sing tenggene japos bodone beda mek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual. Pernah lihat di Metro wawancaranya ketua Jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Abu Bakar itu rambutnya apa itu disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat isya sulusulel dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian pinten 33 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasah mansuh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggep kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat rapati wajib, zina rapati haram, nyabu rapati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makkiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu bil hikmati wal maidatil hasanah. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Nah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip niru Kanjeng Nabi. Kalau
nate dalam satu seminar ahli sunnah wal jamaah. Misalkan bener sejarah. Kenapa tahu-tahu kita ini merasa sunni? Dan setelah merasa sunni seakan-akan kita ini paling benar. Atau yang di luar sunni adalah salah. Padahal kita tahu Islam dimulai dari Muhammad. Istilah Islam populer itu mulai Nabi Muhammad. Meskipun secara sejarah istilah itu dimulai Nabi Ibrahim. Ini mulai populer itu era Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad itu sebagian riwayat hanya ngendikan ketika banyak firqah. Itu yang benar adalah ahli sunnah wal jamaah. Ketika Nabi ditanya, wama alamatu dzalik atau manhum dzalik ya Rasulullah. Jawab Nabi, ma'ana alihil yawma wa ashabi. Ya satu kelompok yang ikuti perilaku saya dan perilaku para sahabat saya. Terus jenengan namun dadi khawarij. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai apa? Wahyu, sebagai apa? Kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, benar-benar kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak. Ya iman tapi gak paham. Nak kepengen paham, ya bebo iman, niku ruwet niku ruwet niku. Niku kata sangat. Dan itu ya muslim, tetap mukmin tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ngeten nggih, contoh paling gampang. Niki kula waca nggih, terus niki ben jinan gak dadi khawarij, kula waca Arabe mengke kula terangaken. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dibaro wong kafir. Manane dibaro walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kuffar. Fahadil ayatu waradat fil kuffar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fi man hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu. Teng kauluhu mahjuron. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Lima waroda man ta'allamal qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yangdur fihi ja'a yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjuran ikdi baini wa bainah. Tetes ngeten nggih. Dawuh Imam Sawi sebagai pensarah Jalalain, dan dawuh ini pasti benar, saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana, saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalamullah, tidak menganggap itu sebagai apa? Kalamullah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, tidak mengamalkan, itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih taate. Misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem tapi nak ra ngegeng ning prapatan delok wong ayu ngelu misal. Ya akeh wong Islam mayoritas nggih ngoten niku. Kelakuane ngoten. Nah itu kan dia ini ngerti nak itu salah cara Quran. Qulil mu'minina yaghuddu min absarihim. Orang mukmin itu nak iso meremno aja sampai delok wong wedok sing mboten mahram mboten bojo. Wa yahfadzu furujahum, dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Lah itu nanti tepak-tepakan nak pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya wis didelok wis sama Islami suwi wis jenggoten wis macam-macam, ati sepuro. Apa meneh sing wis tetir melarat koyo rugen sepuro wis malarate iku kafaro iki, melarate niku kafaro. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim rawani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Lah itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimul isma wa aqlihimus suhat. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Ya itu biasanya orang alim ndak punya nyali karena ndak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia ndak berhak punya SK atau apa, guberno doli, gampang wali kota,
Kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas bubar loh. Atau wali kotane gawe SK, nganggo pamong praja, iso bubar. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada keramat tungkak sing iso bubar Sutioso, teng doli sing iso bubar wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi DI ora king PKB. Misal, lho boten niki kan ilmiah mawon rasa tersinggung biasa mawon. Boten usah tersinggung. Nah itu yes ngoten niku yes sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok Bubarodoli ki yo keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang ndak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar, karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubalek. Mubalek itu sering bilang, nahi mungkar itu kayak Bubarodoli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar. Karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok. Misalnya, kalau nembe buka niki, kalau nanti cerita tentang Pak Rum, ya Pak Rumanto kalau nanti cerita. Mas Rum, segi pondok itu rasa tenanan. Pokoknya ngaji. Sholat semadem mulon, sebagai umumnya pondok. Orang usah ngasih lo santri alim, nak tepak ya alim, nak tepak ya wis. Paling tidak kelebihannya pondok pesantren itu satu. Misalnya kiai ini alim atau rapati bener. Ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus. Di mana barang buruk dihukumi. Kowe ora sampe ono ideal. Percontohan ideal, mati hafidhe nganti lanya, tak dilombakno menang, laris, itu sudah usah begitu, sudah usah berlebihan begitu. Ini penting kalau aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden di soben diris alat kelamine macam-macam. Iku modele rogen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wedok soben dicuples sikure. Iku ben bagiane rogen aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekeki penjelasan. Nah itu kula baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah ini rungokno tenan. Sampean boleh ndak cocok, tapi nek ora cocok keliru, neraka sampean. Iki nasib pangeran. Intaj tanibu kaba iramatun hauna anhu nukafir angkum sayiatikum. Wong sing sukses ngilangi dosa gedhe iku insyaallah dosa cilik disepuro. Misalnya kaya ruhin biasanya perapatan delok wedok, ya ditulis ya Allah. Mripate ruhin dosa, atine angen-angen tapi ra kasil ditulis terus pikiran. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoke aku nak delok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat disepuro. Mergo barokahe ninggal dosa. Misalnya sampean gudeng mbek tangga, penggaweane ngrasani iku dosa. Tapi soe di sepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ana kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nek ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nek ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngeduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Jika kamu intas tanibu, jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum saya adikku. Wes awong zuhud-zuhud ra percaya lah piye wae iku dawuhe pangeran. Kowe kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere kasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro.
Tapi pertanyaannya jare Fathul Mu'in, masalah sing cilik iku terus wis kadung gede. Perkara kan gak sido cilik. Akumulasinya kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuh Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Jadi sawae dosane rohane cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lah iku mulane jare Fathul Mu'in nak narifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin wong. Cuma masalah akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat, sing biasa ning perapatan. Maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus sing wong sugih maksiate iku ya padha, nek wong wedok padha, melarat sugih padha. Aneh betul. Delok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngagul dunyane padha. Nah itu asal kue iso ngilangi sing gede, iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disepuro. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham ge? Yo kene rungokno syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gede ning ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa pasir. Masamu gunung apa? Watu sitok mboten pasir cilik-cilik ini. Iku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gambar buaya, gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis ya gambar dinosaurus, gambar mobil tanker ya apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititik terus wis dadi gambar gudi. Mumpun ngebuki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Berarti akeh bercak ya kan? Ya mulane takrif taat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndurung ning dosa cilik. Iku disebut walam yusirru ala ma fa'alu. Mboten napa? Mboten napa? Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah iki ngepol be wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sampai tak ceritain ini, mohon sampean kudu percaya be kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan itu, ada orang-orang Khawarij, salatnya khusyuk era karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyuk-khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istiqlal. Istiqlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku jadi apal teknya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Jape wong kafir. Kodene kafir musuh wong Islam. Dadi nak rapat ngono, kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan iki apik. Darani kita iku Islam. Mau Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir. Iki apik Khawarij to. Mulai bener sih tidak kena apa Khawarij wong kafir iku cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam. Berarti darani kita iku cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita ayo serang orang kafir. Kayak mangkel dia sing rapate lho. Lah ngono kok ora iso lho. Lho boten cara kowe ngono rapate wong kafir, wong Khawarij itu seneng di. Lho seneng wong kafir jare Ruhin. Perkarane rapate wong kafir cek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apik wong kafir. Mulane ora ana ceritane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij.
Mergo ning hadis sahih ning Bukhari Muslim, sok ben umatku elek-eleke wong Khawarij yang merukuna minaddin muruqas sahmi minar romiyah. Keluar kok agama Islam koyok keluar anak panah saka napa busur, gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Lu wong kafir ke atas yang masuk Islam, perkarane tertarik be ajaran Islam. Mau Khawarij gak mungkin. Tertarik be kiai, mung dihukumi kafir kiai ini kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dia wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Ono ora tertarik. Salate wong kafir. Wajo. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Ndekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke, wong hafal Quran lali ku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham ya, malah nih sampai aku kudu musuh, ben seru, ya urip ben apa seru. Tapi ya gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan dia sing ringan-ringan, selain nenengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tonggo, terus pokoke aja nyantet, aja mateni, paham ya. Nah ra cocok iku wis pokoke ngrasani nggih kelompok lah, geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepan nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani wis ngono nggih kegiatan nggih geng, napa? Geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu, nggih. Penting ora usah dihalalno wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram, tapi rasa daripada dadi udun wis ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa intas dan ibu kaba iromatun hawana anhu nukafir angkum sayatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gede, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat, tapi nak ngudoi dosa gedhe ku sing cilik diilangi. Wa bistina bin lil kabair tufaru sawa iru wajal wudu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gedhe, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku eling-eling sing catatane sing cilik. Lha iya to kan misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan akeh. Ojo kok terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya terus jadi nopo besar. Wong beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatkan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk babu Qitalil Khawarij, babu Qitalil Khawarij itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar ngendikane Sayyidina Umar wa kana yarahum syirara khalqillah. Dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke pangeran Khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teke teng Bukhari. Intolaku ila ayatin nazirat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir faja'aluha alal mu'minin, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling itu di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya, orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir alasane ini pakai hukum liyane hukum Allah wa malam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafir. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan bukan di penjara. Padahal kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu ora kita ketok tangane, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu enggak efektif, enggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang enggak motong tangan, ya kita bilang pira-pira malingnya ra dikasih Nobel. Wis ngono tok. Tapi jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Wis mau ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo. Mulane ada orang ini cerita tenggene kitab Hayatus Sahabah, ada orang Mesir dia sok suci protes tenggene Amr bin As bahwa Anda mimpin pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As, makanya masjid tertua di Mesir itu masjid nopo Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar mimpin dari Madinah, Mesir dulu provinsi.
Wong nak darani kene Al-Qibti napa? Al-Qibti. Mulane Maria Al-Qibtiyah. Wong sakniki darani Egypt maknane apa Qibti. Aniku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, kamu itu tidak melakukan perintah Quran. Dilaporkan yang Umarnya dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, apa kamu baca Quran min awali hatta akhirih? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir? Ya baca, ya Amirul Mukminin saya baca. Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan? Ya sebagian tidak saya lakukan. Kenapa Anda dulu orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak, sebagian tidak kamu lakukan? Loh enggak tuh. Misalnya kata Ruhin yang tadi perintah haji deh nih, Gus sebetulnya Gus tidak mau kaji barat buat derek-derek bro. Uang melarat tuh paling melanggar perintah pangeran, kaji ora, zakat ora, ayo misalnya. Padahal lu kaji perintah pangeran, zakat perintah. Lalu kau raiso bantah pulau gitu. Nak kaji kan manis tato ailai sabila, lah zakat ora ono manis tato ailai sabila. Zakat ono aturan. Wa atu zakat manis tato ilaiha sabila. Ora ono pokoke zakat itu tanpa syarat. Nak kaji tah ono syarat. Akeh jihad ngano wong kafir, wong marat iso nglakoni. Apa meneh wa'idul lahum mastata'tum min quwwati wa mir ribatil khairi turhibuna bihi adu apa. Wong Islam kudu kuat. Saking kuwate nganti menggentarkan musuhe pangeran ayo. Wong melarat sing kukar-kukur iso getaro musuhe pangeran. Ora iso. Ayo, mulanya bener Kanjeng Nabi. Abu Bakar itu api-api sahabat, tapi ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan Abu Bakar. Orang pati medeni wong kafir. Abu Bakar wong sopan. Mulanya Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam ya seneng, tapi cek rong lego Nabi. Angger Nabi melampau neng pasar Uqad, kono tukang geng. Umar niku tukang geng pasar Uqad. Jadi dia niku wisane mangan tuh hadiah, nak gelut menang terus untuk nopo hadiah. Menangan nak gelut. Wah, dene senengane nantang gelut tak menang kudu untuk Nobel untuk hadiah. Itu Kanjeng Nabi mikir, muga sing Islam iki no enak. Islam butuh preman, kunane kuno. Mulane ngalim-ngalim nanti santri preman rodok seneng perkarane iku nak di Islami Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman, wedi wong kafir ngadepi preman musuh iki. Mulane kunane kuno anggere wong alim mesti disenengi preman, kira usah kaget. Akhirnya dungo Nabi, Allahumma aizal Islam bi Umar. Muka-muka Islam ini mulia mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Ada sesuatu yang sekaliber Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, termasuk ngadepi preman. Buktinya tenan Abu Bakar ketika Islam, wong kafir biasa, tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Bareng dongane Nabi didongakno Nabi nak mboten lepat dinten Kamis. Sing ngrungokno niku Abdul bin Mas'ud sempat pireng pas Nabi donga. Ketemu Umar, marhaban bika ya Umar. Muga-muga kowe bejo Umar, aku krungu Rasulullah dongakno kowe. Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati paham suka mlaku ngoten Ustaz. Wah tenan dene akhirnya Islam. Apa yang dilakukan Umar Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omai Arqam lah, Daniel Arqam. Nah, pertama Umar Islam harus protes ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul kok yang benar kok sembunyi-sembunyi. Ya Umar, saya menakutkan kamu, tidak usah takut ya Rasulullah. Saya ini Umar. Tenang. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam be Abu Bakar be Sayyid Hamzah timbarno be Umar tinggal metu. Marani Abu Jahal pertama ditotok Umar. Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini? Nggak tahu, jadi saya Umar sudah masuk Islam, kita macam-macam Rasulullah tak bacok. Wes marani Abu Lahab, marani kafir. Iku gentenan wong kafir sing delik. Paham? Loh, jadi artinya gini, kowe nak Islam terima khusyuk kok Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang carane ngilangin. Preman ra iso. Yes ngono, artinya wong soleh sundelang itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok kowe maksa wong liya memenuhi. Itu tadi, misalnya kowe ulama. Misalnya saya ulama. Paling iso darani zina kowe elek tinggalkan.
Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK bubarodoli. Ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso wong roh kabeh sing bubarodoli iku wali kota Sinten Risma iki. Nah, sing membubarok Kramat Tungkak riyen zaman Sutioso. Kramat Tungkak dibubarok nganggo SK gubernur dadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian ya mau kaya rugen cerita wong Cina ben dicu bersih ngono-ngono tok. Ora iso rugen gawe SK. SK tanda tangane rugen. Doli apa? Bubar. Jaga pengedan sing taksih percaya ku sapa? Lah iki cerita lah. Wong ninggal Al-Qur'an iku ana sing gak peduli blas nganggep Qur'an gak wahyu iku wong kafir. Nah wong Islam senajan to ninggal Al-Qur'an iku dekne iman cuma ra iso nglakon. Lah iku ora nganti mlebu ayat iki dawuh Imam Sawi wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to yu'atabu fil akhirah mergo melakukan kesalahan. Lah klirune wong Khawarij tiap ana ayat ngritik wong kafir karena lafate man itu siapa saja dilebokno wong Islam. Akhire wong Islam dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong Khawarij dawuh Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliqah. Cuma Nabi boten menangi tiyang Khawarij. Lan kula nganti mati ya akan ngomong ini terus. Mulane bapak ana santri khusuk mangkali ra karuan. Jare bapak kula nu di guru kali, bapak mbek Mbah Mun. Mbah Mun ambek santri khusuk iku kuning. Jo khusuk jong Khawarij ngono. Perkarane anggere wong khusuk mesti semangate ngadili wong liya. Wong mondok ora tau utang iku gowedenge pol mbek wong utang. Wong mondok kok amen salate ora tau kodok mbek wong kodok gedhinge ra karuan. Padahal jare santri sing kodok nglakoni ilmune jare. Jare nglakoni napa? Ilmu nih, praktekno ilmu jadi. Jadi praktekno ilmu. Sama nak dudono kasus-kasus Khawarij ya. Iku mau satu dawuh Sidina Ali. Nak ana wong kafir rapat, ape merangi wong Islam ku dalam rapat ku cek diulang-ulang kita harus merangi umat Islam. Tapi wong Khawarij ning rapate kita menangi tauhid, menangi wong kafir. Kayak apik wong kafir. Dan banyak orang kafir masuk nopo Islam. Tak warai iki sampean supaya ora dadi Khawarij ngeten tak warai. Wong Khawarij itu ukunane kuno pun enten. Cuma riyen mboten dados komunitas. Iki kula waca iki mboten dadi komunitas. Dadi kula critani iki asal usule Nabi ngomentari Khawarij. Nabi setelah perang Hunain, perang paling bersejarah mergo wis Nabi wis kondang, wis hebat lah wis kuat sekali. Dalam hanya satu kali ini Nabi perang jumlahnya luwih akeh timbang wong kafir. Biasanya kan kayak perang Badar Nabi 313 wong kafir 1000. Ya ahli Badrin pinten 313 wong kafir 1000. Uhud Nabi 1000 wong kafir 3000. Jadi selalu jumlahnya itu banyak orang nopo kafir. Perang Hunain itu aneh, wong Islam luwih akeh timbang wong kafir. Malah kalah. Jadi pangeran nabi kekasih itu salah sithik wis salah. Perkarane wong Islam ketika jumlahe akeh timbang wong kafir jare wong Islam iku lan nuhlabal yauma minkillah. Saiki aku ora bakal kalah mergo jumlahe sithik. Mergo jumlahe 10.000 wong kafir mau 3.000. Pokoke akeh wong Islam. Akhirnya Allah malah ngritik wa yauma hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'aw wa daqas 'alaikumul ardu bima rahubat summa wallaitum mudbirin. Wong Islam malah kalah. Tapi bareng kalah ujug-ujug Allah diparingi menang. Wong Islam diparingi menang. Baru kula nanti debat mbek seorang kiai. Gus kula tak tangkel jenengan. Kena apa perang Uhud wong Islam kalah. Aku tak muni tak jawab cangkem kula ya elek. Jarine sih mergo melanggar perintah Nabi ning dhuwur gunung. Mulane diparingi kalah. Lah kok akhirnya menang, Gus. Ya jarine ya Islam ya menang. Perang Uhud ya ngono. Pokoke jarine ngono ya ngono. Iki hukum kok muni jarine. Lah kok ya jare-jarine ya. Maksud kula ngeten nggih. Kita ini tidak pernah tahu sing dikersakno Allah piye ora pernah tahu, tapi kita membaca. Membaca begini. Allah nyalano wong Islam ning perang Uhud mergo ora nurut Kanjeng Nabi. Sepakat nggih? Sepakat. Mohon jelas. Tapi akhirnya wong sing mlayu kok perang Uhud di sepuro kabeh mbek pangeran. Ya dadi mati syahid. Sekarang sampean darani kapundhute wong ning Uhud itu syahid napa sangit? Syahid. Dihukumi syahid itu dianggap bener apa salah? Bener. Ya ini tangkel. Lho Gus wong karwan melanggar perintah Nabi kok dianggap bener. Oh iya salah wong melanggar Nabi. Kowe iku Khawarij namanya.
Nara tobat tak kandakno nabi kuwi khawarit temen. Mung ora kenal nabi ya mendingan. Kok saged? Sak salah-salah wong Islam ku mau melayu ora anut panduane nabi. Wong kafir luwih salah iku kafire iku. Kok lucu kowe iso nyalahno wong Islam kok iso nyalahno wong kafir. Mulane akhirnya diparingi menang. Sak salah-salah wong Islam iku ya mau melayu kok gunung ora sesuai perintah nabi. Lah wong kafir salah ya apa? Kafire iku. Mulane perang Hunain wong Islam disalahno pangeran mergo ujub joblayake akhirnya diparingi menang piye wae sak salah-salah wong Islam jek salah wong kafir. Paham ya? Paham ya maksud. Mulane kejo terjebak. Lah kenapa wong Khawarij kok luwe salah meneh wong apa wae darane Islam kok dene darani. Mulane Dewi Ibnu Umar ketika ketemu Khawarij ini tak ceritani cerita-cerita Khawarij ini sing teng Bukhari kula mboten pakai kitab yang ndak sahih. Ning gone Ibnu Umar tuh pernah santai teng pinggire Ka'bah. Niku wonten tiyang Khawarij datang. Takok. Wonge alim Khawarij saged ngaji. Ya Ibnu Umar, saya ini mau tanya 3 hal, harus kamu jawab jujur. Apakah Utsman itu ikut perang Badar? Tidak ya. Tidak ya. Wah berarti dia munafik, munafine perang kok ora melok napa? Perang. Terus apakah dia lari pas perang Uhud? Ya dia termasuk orang yang ikut lari. Wah berarti wong ora bener. Wong mlayu kok perang itu dosa napa? Gede. Terus pertanyaan ketiga, gimana pas perang Hunain? Apa do melok mlayu? Yo. Bareng wong Khawarij ape mire dari Umar. Ya Ahmad, nang Ahmad wis bintu sing banget. Ahmad pintu ya rene pintu sing sandure pintu itu wong Arab nak derene Ahmad. Perang Badar iku tak kandhani. Utsman ku mantune Kanjeng Nabi, di garwa jenenge Ruqayyah iku lara. Utsman ape melok ora oleh mergo kon ngrawat garwane. Sing gak liya adalah putrine Kanjeng Nabi. Dadi sing ora mulai perang Kanjeng Nabi aja hukume munafik ora melok apa? Perang. Ngerti blok kowe? Ngampun. Mulane pas perang Badar menang Utsman dikei saham Nabi, wong dikei saham berarti dianggap melok perang. Ora kok tahalluf koyo munafik. Lah soal Utsman maju ning perang Uhud iku ora Utsman to, meh kabeh. Lah iku pangeran wis ngumumno ning Quran di sepuro. Paham nggih? Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an inna mastazallahum syaitanu bi ba'di ma walaqad afawwa. Wong sing mlayu ning perang Uhud ku piye wae ana salah, tapi Allah wis nyepuro. Walaqad redaksine Quran lam ku li taukid, qad ya li taukid. Allah wis bener-bener. Lha wong Allah wis ngomongno ning Quran di sepuro kok kowe gak nyepuro. Iku wong Khawarij dadi pangeran sing ngumumno di sepuro wae dene karepe ora trimo. Eleke kok ngono. Wong kok eleke ngono iku wong Khawarij. Nah, kenapa orang Khawarij begitu? Ya pancen uteke wis salah. Kanjeng Nabi zaman Sugeng niku menangi tiyang Khawarij tapi mboten dereng komunitas. Nabi niku kan ya nabi nggih, nabi ku denubuah. Ane nak ulama kok gak dinubuah ya rapati warasatul anbiya. Ulama iku kudu dinubuah. Kewarise nabi ku ulama. Sing waras maksudnya, sing waras. Ngeten dados perang Hunain pokoke walhasil akhire menang. Ki wau logikane sak kliru-klirune wong Islam ku jek kliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Menang. Lah nabi ku lucu. Mirbas, Bangren Aqra bin Habis, terus golongane Mirdas, golongane Sufyan sinten beberapa orang kafir. Kalau apal jenenge sampean ra perlu ngapal malah bingung. Pokoke wong kafir-kafir anyaran niku masuk Islam. Masuk Islam mbek Nabi dikei 100 unta. Iso mbok bayangno betapa banyaknya 100 unta. Ghanimah dikasih ghanimah 100. Sahabat Ansor yang bela-belai Nabi mulai diboyong ke Mekah teng Yasrib teng Madinah, ora dikei apa-apa. Ya Nabi ya gitu santai saja. Mengko wong Islam anyaran-anyaran dikei akeh, dikei akeh. Sing Islam sing kuawak-kawak, sing wis permanen dibaro kene. Padahal yo kere, mereka ya kere sing Islam. Akhire faja'a rajulun sasiru ra'si wa irul anan katalihya. Ana wong teko mripate cekung. Jenggote ku ya tebel, ora kok ora jenggoten nggih mboten terano katulihya.
mendeliki Kanjeng Nabi muni ikdil ya Muhammad. Matke iku sing adil. Mergo dekne ra entuk bagian, wong-wong sing bener ya ora entuk bagian. Lah Nabi kadang metu anae, sing bener ra dibagi, sing Islam anyar ora pati bener dibagi. Mergo niki nubuwah. Ya jawab Nabi ya santai. Fama ya'dilu idza lam akun adil. Ayak manuni ala ahlil ardi wala ta'mun. Ayak manuni man fis sama wala tak manuni. Nah aku adil ning dunya sing adil sapa? Mosok langite percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan masih rileks. Jadi aku iki wa ana aminu man fis sama. Wong ning langit percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak roto. Nabi cek sempat memberi penjelasan. Wong-wong iku Islame anyaran, nak ora tak servis dadi kafir. Ata'allafuhum alal Islam. Lan disebut wal muallafati qulubu. Tapi nak golongane Umar, Utsman, golongane sahabat Ansor iku akiluhum ila qulubihim. Pokok imane wis tak pasrono atine, dekne iman mbek aku ora krana untuk servis, wis pancen iman dadi ora perlu tak servis. Orang itu terus mire, kecewa karena enggak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur, ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu. Wong kok nganggep Nabi mboten apa adil. Umar wis pokoke pikirane ku mate ini, hobi. Tapi apa komentarnya Nabi? Jangan ya Umar, dia itu sholat. Yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasanya lebih khusyuk timbang puasa kamu. Tapi yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajiruhum yamruquna minad-din murukasahmi minar ramya. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane salat, senengane poso, tapi penggaweane ngadili wong Islam. Sebagian Nabi, sebagian riwayat nyebut yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nah, ambek wong Islam semangat merangi, tapi nak ambek wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir di kesalahan permanen kafir. Anu kula eling ada seorang kiai niku kuwedhe ngepol be Gus Dur. Kuwedhe ngepol. Ngrasani ning kiai alim dirasani meh kalih jam. Iki ini sing alim mentel mau. Terakhir dawuhe ngaten sing kiai alim. Jenengan nate ngrasani pendeta ngantos kalih jam. Boten nate yai. Astagfirullah. Jenengan ngrasani kiai pinter, ngrasani pendeta boten pinter. Jadi kita ini sering begitu, ngrasani podo Islami, podo dure semangate ra karuan. Tapi nak ngrasani wong liya mboten napa semangat. Jadi itu ciri utama Khawarij, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Lalu ulama zaman akhir kak, niku do mendel. Mendel artinya ya mendel mau guyon, kados bapak riyen serane iki. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis kowe nuduh wong liya Khawarij, jangan-jangan ki Khawarij dhewe. Tapi kowe nganggep wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mestinya tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih menghukumi kita. Islam. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi orang Islam. Lalu ini runtuh semua. Mulai Dawe Ibnu Umar kena nuruti wong Khawarij, Dawe Nabi runtuh kabeh. Sampeyan saiki tak bedhek ya ana wong kafir 70 tahun, pegaweane zina, mabuk, nyolong. 70 tahun kafir. Bariku 1 menit pandu kiai nglafatno asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sora mukminan apa sora kafiran? Sora mukminan. Sak kalimat pisan 70 tahun dekne kafir. Terakhir nglafatno la ilaha illallah dihukumi mukmin. Kita mulai cilik mukmin tahlilan ya la ilaha illallah. Bar salat di muni la ilaha illallah dihukumi kafir. Berarti kalimat iki ora ono gunane kan cara Khawarij. Kalimat sing cara Rasulullah, cara ijma' ulama sak donya dadekno wong kafir dadi Islam, saiki kalimat iki dilafadzno Islam bolak-balik sing lafadzno dihukumi. Lha teko kualik-walik ngono iku piye asal usule iku?